اللهم صل على سيدنا محمد. Alhamdulillah mugia kelawan waosan selawat kula wau dadosaken tambahipun mahabbah kita dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan dados wasilah pikantukipun syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin. Salajengipun acara ingkang kaping gangsal nggih punika acara ingkang kita tenggah-tenggah nggih punika Mau'idhatul Hasanah atawi ceramah doa saking panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Rifan pengasuh Ponpes An-Nur Pekal Tuban dumateng panjenenganipun wekdalan panggenan kawula sumangga akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa salim taslima ikoturi agama didatika fi kuli waktin wahin amma batu. Dumateng para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh sedaya ingkang tansah kalu mulyaken wabil khusus dumateng Romo Yai Sodik. Sodik apa Sidik? Soho Bapak Yai sanes-sanesipun ingkang boten saged kawula sebat setunggal lan setunggalipun sedaya kemawon ingkang tansah kula mulyakaken kula dherekaken Bapak Camat Mbok Menawi Rauh utawi wakilipun Bapak Kapolsek Bapak Lurah soho perangkatipun sedaya ingkang sami rawuh sedaya ingkang tansah kula dherekaken hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah summa alhamdulillah wonten ing dalu menika kula saged sowan dhateng panjenengan sami dalam rangka haul nek cara winginane ture sedekah napa bumi sampun dipun terangaken kula wau sedekah sing saka hasil bumi. Neng ya aja sedekah bumi tok, ya setahun pisan sedekahe. Ora ana salah swijine wong sing diparingi rezeki terus rezekine digunakno kanggo birrul walidain, kanggo nyenengno wong tuwa. Kejaba wongku sok ben bakal tak cekel tangane, tak gandeng mlebu swarga. Amin Allahumma. Tak gandeng, tak cekel tangane, tak jak bareng-bareng mlebu swarga. Lajeng sahabat wonten ingkang tanglet. Ya Rasul, fa illam yakun lahu waliden mayuf alu ya Rasul. Jeng Nabi, niku anak tasih gadah tiang sepuh. Nek kados kula niku pun mboten gadah tiang sepuh. Tiang sepuh pun kapundhut sedaya carane birrul walidain sepundi jeng Nabi ditakokno kali sahabat. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh ya tasaddaq biit amito am. Nek wis wong tuwa kapundhut ya tasaddaq biit amito am. Sedekao aweh mangan weh no wong ganjarane tujokno wong sing wis gak ana gak ana. Sedako tujokno wong tuwa. Ana wong jaluk-jaluk diparingi 5000 nek 10000. Atine ditujokno wong tuwa. Wong tuwa seneng. Ngeten niku kadang-kadang golongan sebelah ngono kuwi ratok. Ngeten Pak Yai. Tenggene hadis qudsi niku wonten dawuh ana indadoni abdi. Aku iku karek ning gone penyonone kawulaku. Nek sampean upama sedekah mbok tujokno wong tuwa kok penyanam gak tok ya ratok tenan. Nek sampean sampe nek mati didongakno anakmu ya ratok. Wong sampean ning gonyane muni ratok. Wani
Wani ta mboten? Anak inda doni abdilo niku dawe Allah tenggene hadis kutsi ngoten. Aku iku karek ning gone penyanane kaulaku. Nek kirim donga nyonone tok, ya tok. Nek sampe kirim donga ora ndek penyono ra tok, ya ra tok. Nek sok bendene nek mati didongakno, ya ra tok. Sapa sih wani? Ayo. Ngono kok wong kepaing didongakno anak ya ra tok, dibacakno Yasin gak tok, khataman Quran gak tok. Mergo uripe keyakinane ora. Ya kagak ndak lali. Abi tahlilin. Jarine nek upamane, wah lha aku iki marat ya ra ndi apa-apa, nek ndongakno wong tuwa sedekah ya ra ndi dhuwit. Terus nganggo apa? Dewe Kanjeng Nabi abi tahlilin utawa ditahlilno. Ditahlilno kurang piyene iki? Aw bistighfarin jalukno ngapura. Faman taraka dzalika faqad aqamahuma. Sampane wong sing ninggalno kirim dungane wong tuwa, faqad aqahuma. Berarti wong iki wani karo wong tuwa loro. Sampeyan gak ketahlil wong tuwa, gak ngirim donga wong tuwa, padha karo wani wong tuwa loro. Jenengan tak critani nggih. Zaman Kanjeng Nabi niku wonten namine Uwais Al-Qurni. Sinten? Uwais Al-Qurni. Uwais Al-Qurni niki pikantuk salam saking Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku suatu saat wonten Sayyidina Ali, wonten Abdurrahman bin Auf niku dipanggil. Ali, dalem Kanjeng Nabi. Aku sampai no salamku nenggune Uwais Al-Qurni. Sayyidina Ali niku bingung Uwais Al-Qurni pundi jenabi. Wonten sing arane Uwais Al-Yamani. Mungkin Qurni niku daerah desa yang ada di Yaman. Lane wonten sing arane Uwais Al-Qurni, wonten sing arane Uwais Al-Yamani. Akhirnya Sayyidina Ali niku berangkat ke Yaman. Golei namine tiyang sing jenenge Uwais Al-Qurni utawi Uwais Al-Yamani. Sampun tok Yaman takok-takok tiyang. Uwais Al-Qurni iki menawa waline Allah sing hebat. Uwais Al-Qurni iki paling orang ulama gede mergo kok entuk salam saka Kanjeng Nabi. Digolei besompon ketemu terus disawang lho kok wonge kok biasa kados tiang tani kados tiang tani terus takoi jenengan iki estu Uwais Al-Qurni nggih kula niki lah sing namine Uwais Al-Qurni mikire Sayyidina Ali niki engko gek-gek iki ulama sing ditutupi pangeran gek-gek iki waline Gusti Allah sing ditutupi pangeran sehingga ora ana wong roh nek iki waline Gusti Allah. Mergo wong kok sampe entuk salam saka Kanjeng Nabi niki berarti waline Gusti Allah. Jenengan kok mimpi kepethuk Kanjeng Nabi waline Gusti Allah. Sampeyan pernah mimpi kepethuk Kanjeng Nabi? Ora pernah to? Anek petuk mak lampir. Dereng kepengin. Lho niki. Wah, iki nek waline Gusti Allah sing ditutupi ngono piye? Serondok wedi Sayyidina Ali. Ora wani piye-piye senajan ketoke wong desa, ora wani bantah napa-napa. Akhiripun ditakoki. Pak Wes jenengan napa pernah haji? Kula niku kepengin haji tapi mboten saged haji. Lah sebab napa? Kranten kula menika nggadahi tiyang sepuh kalih sing perlu kula rumat.
Kula mboten mentala ninggal bapak kula ibu kula krana ibu kula nggih pun sakit taun-taunan, bapak kula nggih pun taun-taunan. Kepengin mriko kula gendong, nek esuk kula dusi mandulang, sinten sing tega ninggalno haji? Cobi bayangno saiki. Pak, Bu. Bu. Upama jenengan badhe berangkat haji wis dinteni 20 taun ape berangkat wong tuane lara nemen kira-kira mbok sidakno berangkat apa nunggane wong tuwa ngrumat wong tuwa. Ayo. Loh, berangkat nek modele wong kene iki. Nek ndelok potongane lho. Kat. Nekat kabeh menungso. Kira-kira jenengan ape berangkat haji wis dinteni 15 taun 20 taun ape berangkat dadakan wong tuane masyaallah lara mengkik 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 jenengan sida berangkat apa perlu ngrumat wong tua Bu? Nek jujur ya sampe najur. Lah sing muni ora sida berangkat iki ya mamang kalas-kalas ngono sesangan. Yo berangkat ya, yo mbok ya, lara nemen lais muga-muga aku ora menangi ora ngrupat sampean watake ngono. Lah iku lah anak durhaka tenan. Uwais Al-Qurni matur kali Sayyidina Ali kula nek pengen sing jenenge kula niku haji terus makin jarah dateng Kanjeng Nabi kula kepengin sowan Kanjeng Nabi ning kula gadah tiyang sepuh ingkang sakit ingkang nek enjing ngedusi mamdulang kepengin teng mriku digendong kula niku sing gendong bentinten kula mboten tega. Nah akhire Sayyidina Ali niki gak nembe ngertos oh ikilah sing dadekno dadi waline Gusti Allah mulane Kanjeng Nabi kirim salam tenggene Uwais Al-Qurni pergo gara-gara melakukan sesuatu yang hebat rupane ngrumat wong tua dengan ikhlas ngrumat wong tua sing ikhlas sing isih urip ikhlas leng ngrumat diangkat dadi waline Gusti mulane kok sampe ana anak wani wong tua melarat donyane melarat akhirate diteni akhiripun Uwais Al-Qurni suatu saat besok bapak ibu eka pundut dirantos ngantos kapundut nggih mboten ngrantos diramut ngantos kapundut akhirnya nembe ibadah haji Pak neng ibadah haji Kanjeng Nabi sampun kapundut dadi Uwais Al-Qurni uripe menangi Kanjeng Nabi neng urung tau kepethuk Kanjeng akhirnya namung ziarah teng kene Madinah ziarah kalih Kanjeng Nabi tapi sampun ka pundut niku Uwais Al-Qurni tapi dadi waline Gusti Allah ulama misuwur niku Uwais Al-Qurni masyaallah. Para bapak ibu ingkang kula mulyakaken niki pentinge tiyang ngrumat wong tua cek iku isih urip cek iku wis kapundhut isih tetep kita birul waliden senajan sampun kapundhut tetep tasih birul waliden bagusi dateng tiyang sepah kali paham nggih paman taro kadalika sapane wong sing ninggalno kirim donga birul waliden fakot akohuma monggo berarti jenengan termasuk golongane wong sing duraka dateng tiyang sepah kalih. Nek duraka dateng tiyang sepah kalih berarti jenengan termasuk golongane wong sing ahli neraka. Nauzubillahi min. Para bapak ingkang kula mulyakaken. Mulane Kanjeng Nabi nggih dawuh. As-sa'idu man dana nafsahu wa amila lima badal maut cerdas cerdase wong api-apike wong bejo-bejone wong wong sing iso nglemesno atine atine di lemes-lemesno sehingga sampai sadar sampai nglakoni perkara-perkara sing iso manfaati sak badane mati niku wong sing bejo wae atine jenengan sadar-sadarno sampai iso nglakoni perkara-perkara sing manfaati sak badane mati. Lah wong sing paling goblok
Man itaba'an nafsahu hawa-hawa al-amaniyu Allah al-amaniyah. Wong sing paling goblok ke wong sing nuruti nafsune. Hawa nafsune dituruti neng kepengen aman sangka siksane pangeran. Sampean kepengen mlebu neraka, Kang. Ora, kepengen mlebu swarga. Ayo do sembayang, moh sembene wis nek tuwa. Ayo do ngaji, Kang. Ah, ngaji barang ora usah, gak kepengen swarga. Ya kepengen, tapi moh ngaji. Jak salat ya moh, tapi ya njaluke kepengen aman mlebu swarga. Mlebu neraka ya ora moh. Niku wong sing paling goblok. Wong sing nuruti nafsune ora gelem lakoni apik tapi kepengin mlebu napa swarga. Aja anut nggih. Para bapak ingkang kula mulyakaken. Tenggene Al-Qur'an dipun terangaken Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Yusabitu niku maknane bakal ditetepno. Alad Allah sapa Allah aladina ing wong akeh. Wong sing piye bil qauli sabit wong sing ngucapno sing tetep. Maknane ngucapno sing padha karo atine. Jenengan ngertos wong ngucap kok padha karo artine iku piye maknane? Ucapane padha karo arepe ati. Ngucape ya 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 tapi artine atine ora. Contohnya ngene. Ana tanggone sampean lagi dagang mulai. Le, aku ape dagang le, aku njaluk pangestune muga-muga paringe laris ya le. Oh, iya nang tak dongakno laris tapi atine muga-muga bangkrut. Ana to ora model ngene. Akang grup kata ngene iki. Tugasnya ya sodet ya. Ana wong api budal di Malaysia mergo tanggane wis omahe api-api sing ke Malaysia akhirnya berangkat di Malaysia ngejar duit sing gede pamit karo tanggane aku tak di Malaysia nyon pamit Pak Le yo tanggane dihubungi kabeh tapi disalami ngeten nyon pangestune muga-muga ketemu penggawean sing genah. Oh nggih nggih ning atine muga-muga ora ketemu penggawean malah kecekel polisi dihukum ning kono ngedolo sapi sing ning omah. Niku jenenge ucapan sing gak padha karo atine. Neng nek atine ya nak semoga-moga diparingi rezeki sing tenan. Ikhlas ucapane padha karo atine. Iya, ya ya saatine. Saget ta mboten? Kapan ana wong muni ya kok ora padha karo atine berarti duwe ati penyakit sing jenenge iri. Utawa penyakit saingan. Mergo saingan. Upamane ngene. Tes. Wah iya. Ini. Lah aku mang kawit mau suaraku kok malah helek yo. Jenengan watake. Lho Pak Yai ning fotone kok gandenge ngono kok iki metune kok cilik. Iku wis enom iki. Iki wis tuwa. Eh? Tuwa ndi karo sakniki wong fotone niku? Lho. Enom wonge. Alhamdulillah. Jare cocok karo bojoku, bojoku ya ngono jare. Bojo lho sampean iki senom ba wis tepuh ya tak sawang ya nom. Tane tanggal tuwa ya nom, tanggal nom tambah num. Diterusno nggih. Niki jajal tak jak ngaji ati saiki. Ngajak ngajak napa ngaji sing bangsa ati nggih. Omongan padha karo napa atine. Nek iya ya ya nek ora ya ora. Iya tapi atine ora. Ana tanggane. Lho jare pe mantu Kang ya dongakno ya muga-muga rukun sak teruse. Neng wong iki mang duwe anak gedhe urung payu. Iya ya tak dongakno muga-muga langgeng ya tapi atine muga-muga nang pegatan. Ngeten niku tenggen kula nggih wono tak ana tapi sithik tem mriki lah ya paling ana loro telu pendhuwur. Heh.
Yusabbitullahu alladzina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ketetepan teng alam donya niki bakal ditetepno ning Allah ning donyane telu, ning kubure telu, ning akhirate telu. Dadi wong sing ngulinakno omongane padha karo atine niki dipun paringi keistimewaan Allah nalikane ape mati ana telu, nalikane wis mati ya ana telu, nalikane bar tangi kubur ya ana telu. Modale napa, Pak? Netepno omongan. Nek yo padha karo atine. Njaluk ngapura ya, Kang? Ora, mergo atine ora. Nek yo ana wong sing dijaluk ngapura muni ora. Mesthi yo tak ngapura tapi ora pe. Wonten ta mboten ngeten. Lah mulane wis tangane ngeten njaluk ngapura lho. Wajahe berpaling, ora pe. Biasanya ibu-ibu ngeten iki sing kathah. Ibu-ibu sing kathah to mriko. Bapake lho sakniki jajal jenengan e. Bayangno. Kira-kira jenengan resepsi ngeten iki lho resepsi. Engko wong wedok-wedok niku jajane utuh. Nek wong lanang tek isine lemper, tek isine apa? Meneng wae. Tapi menenge wong lanang dedep sak kotak entek. Gitu betul. Berarti wong lanang meneng, mergo mangan iki meneng, dedep entek. Wong wedok mboten. Digawa mulih lewat ke papan toko di resepsi ngurung sugih, tapi jajane delok ah lho, gedang goreng. Karo marneng. Wong karek mangan bloko wae lho kok didodono tangga. Wonten ta mboten ngenten niku? Lho kandhane mang jare gak ono. Kira-kira wong sing do mati teng kuburan niki nggawa apa, Bu? Ayo eling ta mboten ngenten niki. Sapine mbah ana sing melok rene. Sawah ana sing melok. Ora ana belas sing digawa namung amal. Siji amal apik, nomor loro amal elek. Nyawa mlebet pangkat minggat bondo mencelat luweh-luweh bojo sing ayu ya kepegat. Bener ta mboten? Ana sing bojone terus ngetutno nang kuburan nangis gak gelem oleh. Lagek telung dino wis menger. Nah iki tugasi isodik. Lho niki saestu. Wong iku nek wong iso saleh, amale apik didudono swarga, wis gak betah ning donya. Didusi karepe ayo cepet nang didusi, ayo cepet nang disurati cepet, ayo aku wis gak kerasan ning donya. Ajiluni jur ngono wae. Ajiluni cepetno aku. Padahal anake bojone do nangis. Wong tuane niki padahal seneng mergo roh panggonane. Wis gak kerasan ning donya. Wis pokoke gak kerasan sene donya do nangis, tapi sing kapundhut niki do seneng mergo roh panggonan wis gak kerasan ning donya. Mergo ning donya iku dalan sing angel. Ning donya iki hawane panas, ning donya iki kangelan. Ning kono kepenak. Kepengen ajiluni cepetno aku. Iku wong mati nek wong saleh niku njaluk nyepetno. Mbok nginepno ya semah. Wis njaluke langsung gak kerasa ning donya. Niku nek wong apik. Lah nek wong sing diduduhno neraka, bati uni. Kendo ayo aja banter. Malah sing mikul ora krungu anjen yo ora krungu nggoh wong krungu ngoten mesti wong e semamput. Tenggen kula niku soal enten, Pak. Anten nggih, saestu niki tiange tapi pun kabundut niku. Ndih daerah Montong mriko. Wong iku gak percaya nek ning kuburan niku yo ana malaikat barang. Yo anjen gak salat. Ora percaya tenan niku. Lah. Akhire ketepaan ngubur wong mati sing dikubur iku urung bar
leng ngedusi dereng dipun solati dhewekne wis melok ngeduk wis bar dadakan terus grimis sak kancane ayo dong ngopsek wis bar wis aku tak ngop ning jero kene yo sing sijine aku tak bok ning kene lha kok gak grimisan kok blarak iki lu tutupno cang blarak kon nutupno blarak sampeyan bruk keturon pak lah bisa mayit teko terus digugah kancane wis ngececeng ngeten pak ngececeng surmangsane yo mati wae iki ngedukno ping loro iki didelok lho ambekane isih kon golekno romason kowe mason dirunge sak empuh pokoke sing kira-kira pedesen lho selot suwe kok sentik-sentik kok urip terus gebres besempun tangi pun sadar ditakoki lho sampean kok dedep semaput masa tenan tibae aku ning kuburan kono yo urung turu aku krungu suarane malaikat lagi pecake tok rek ngedene wong rek aku rek langsung semaput krungu rek semaput akhir langsung semaput wis ora roh darate ora roh daratan masyaallah tenan ternyata malaikat teko bisa pun ngaten akhire tiang niki terus langsung sadar pak terus nggawe langgar sembahyang ngaji sampai iso ngimami pak sampai kapundut alhamdulillah hidayah mergo turuning cepuri kuburan mulane wong sing rapate pecara kon turuning kono tutupi tapi nek engko nek kadung langsung mati ya ora kena ditakoki sing ra pecara kon nak kon buk teng kuburan sing wis dadi wis buk tak tutupi ya wis dadakan ngececeng mati. Ya sesuk golekne wong nang sing gelem. Mergo wonten tenggen kula niku pernah wonten ngeten niku. Akhire sadar terus akhire ngaji saged terus akhire ngimami sampai temekane kapundhut. Lah kapundhut sing ngeten iki kapundhut husnul khotimah. Hidayah saka kuburan. Oke. Jadi pertama nggak ada keistimewaan sok ben nek badit kabundut didudohno panggonane su warga niki sing pertama nggih niki tesih teng donya lho nomor kalih oleh ngapurane Allah dadi wong sing kulino netepno omongan padha karo atine sing nomor loro oleh ampunane Allah sadurunge kabundut sampun di ngapura kalih Gusti Allah terus oleh rahmate Gusti wong kok oleh rahmate Allah mesti bakal selamat tak kandhani jamane Abu Bakar Siddiq niku wonten tiyang niku nakal penggaweane nek gak cocok langsung wonge dipateni angger gak cocok dipateni dadakan mateni wong sampai 99 wong ngono kuwi ya ana kiai barang sing dipateni wong zaman Sayyidina Abu Bakar. Dadi tapi wong niki delalah kepengin tobat, sowan ning gone kiai. Pamane sowan ning kiai Lamongan kene sing desa-desa sapa ya? Kiai sapa? Hah? Kiai Paiman mon. Hah? Kiai Kasiman. Ya. Rawuh tiange. Endi? Upami mawon Mbah, Mbah Mudin nggih. Niku Mbah Mudin nek nek ndelok potongane ketune kowe. Lho, Mudin gen kula ketune nggih ngeten niku. Nggih Mudin. Upami biasane kiai desa niku karo nduk galak, nek hukum ngoten galak-galak modele. Nek ora oleh ya ora oleh tenan. Dewe karo Kiai Rifan niku nduk genah. Contone ngeten, Mbah Kiai Kasiman pamane. Assalamualaikum Mbah Kasiman. Waalaikumsalam. Mbah, anten nopo? Kula niku badhe tobat, Mbah. Lah, dosa apa? Dosane kula niku matene tiyang 99, Mbah. Sing Mbah Butin Kasiman. Orang arah ditampa, dosa semono kiye kok petobat. Jenenge kiai galak niku. Kan kiai galak ndesa.
banget lugune langsung kaget mateni wong kok 95. Akhire tiang niki mikir penjahate niki. Lah iya. Upamaku tobat ya ora ditampa. Menisan tak pateni Mbah Kasiman iki wong ora padha-padha ora ditampone. Tenan akhire dikek mati. Besampun bar ngoten tangkok-tangkok. Kiai sapa ya kene ya sing rondo cara oleh ngono tobat ditampa. Nah, golek sing kiai pinter. Ning ngene Pak Kiai Sidik. Tanggo conto lho iki. Wong conto mawon. Masyarakate gen paham. Niki tenggene crita niki tenggene kitab Tanwirul Qulub nek mboten salah niki. Eling kula. Akhire sowan tenggene Pak Kiai Sidik. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Saking pundi? Saking mriku Pak Kiai ndonga. Oh, daerah kono iku akeh penjahat ya. Nggih, termasuk kula niku penjahat. Badhe napa? Ngeten Pak Kiai, kula niku mpun mateni tiyang 100. 100 karo Mbak Kasiman. Tapi kula kepengin tobat Pak Kiai. Lah terus lah kira-kira wis mateni 100 niku tobaté kula ditampa ta mboten? Mbah-mbah Yesidik kan pinter. Ora mergo kuwatir nek dipateni pisan orang ora roh ceritane. Oh, ditampi, tapi engko bengi iki malam napa niki? Malam Selasa ning gone kuburan makam kono kuwi ana pengajian. Nek sampean kepengin ditampa tobaté engko bengi kudu mulai melok pengajian. Kur ngono tok. Tenan, upamane tiange tiang babat ngoten nggih, pasar babat sekitare. Terus perjalanan. Tok Sukodadi. Niki wonten Sukodadi nggih. Oh, sing kono iki, Pak. Sing kono endi, Pak? Apa? Pucuk ya, Tok Pucuk nggih. Lho. Sing kulone kene endi? Bongkol. Sitok ae sitok. Gembong. Nah, tok Gembong. Wis, ra tak kanggokno, sori. Sampeyan Bu ya, Gembong ya. Nah. Delalah tiang niki badhe pengajian dalu niki wau. Tok Gembong kapundhut. Ape tobat jare syaratnya Pak Yesdik. Tobatem ditampa tapi syarat engko bengi melok pengajian ning ngene makom kene. Lagi perjalanan tok Gembong dadaan kapundhut. Besok kapundhut akhirnya ono malaikat loro teko. Malaikat azab teko sik. Mergo iki wong iki mateni wong 100. Pantes ah malaikat azab teko. Terus malaikat rahmah yo teko. Oyo aduh. Lah kok kuwi? Wong iki mateni wong 100, apa tak siksa? Duh, ora. Iki mono kowe mawis tobat tapi ngaji ning kono kuwi lho. Lah wis tobat, apa ngaji iki lho. Karena ngaji perjalanannya sudah diganjar oleh Allah. Perjalanannya sak tapak wis oleh ganjaran. Urung tok nggon wis oleh ganjaran. Akhire piye? Tukaran, mukhosamah, tukar padu antara malaikat rahmah dan malaikat adab. Ancen ceritane ngono. Kulo karek maca teng kitab niki. Mboten bodoni iki. Mukhosamah tukar padu uga ya aku. Mergo iki ndekne wis tobat tapi pengajian ning kono kuwi lho. Lho ora wis mateni wong 100, aku sing gawa rohnya akan saya siksa. Ora. Ape tak gawa aku mergo oleh rahmah, oleh ampunan saka Allah. Rahmah niku berarti ampunan saka Gusti Allah. Ending-endingan ya iki ana cerita mayit siji rohnya digoyok-goyokan malaikat rahmah dan malaikat azab. Akhirnya Allah ngutus malaikat satu lagi membo Adam. Lho. Lah iki do tukaran ana apa? Niki ngeten lho, tiang niki niku mateni wong 100, dosane pun gede. Rohnya akan saya bawa. Mboten tiang niki pun badhe tobat. Niku lho badhe pengajian teng mriku, pun tobat berangkat saking omah, wis oleh ganjaran saka pangeran. Mulane oleh ampunane Gusti Allah. Sakniki rohipun badhe kula beto. Ire. Sing malaikat sijine wis ngene.
dimeteri wae dimeteri. Komah tok matine karo matine tok pengajian iku adoh ndi utawa perek ndi? Nek perek pengajiane berarti wis akeh perjalananane, berarti sing gawa kudu malaikat rahmah. Nek pengajiane isih luwih adoh, berangkate lagi sithik, berarti rohnya yang membawa adalah malaikat azab. Dadi roh niku, Pak, wong kapundhut niku wis ana sing nampane, Pak. Ana sing nampane malaikat rahmah, ana sing nampane malaikat azab. Wong sing gak gelem salat, wong sing gak gelem nglakoni ibadah, niku rohipun ditampani malaikat azab. Mulane aja sampai sholat ditinggalno. Tondo bukti kalih Gusti Allah niki jenengan nglampahi napa? Sholat, poso, haji nek kuat. Nggih. Zakat nek mampu, gitu. Syahadat wis karuan ape dadi nganten wis syahadat. Lah sing bayar bar syahadat ora gelem sholat. Ana ta mboten? Kok kabeh kok akeh. Wonge teko? Wake semono rasa ngacung. Kula terus nggih. Akhiripun sing berhak membawa roh ipun nggih menika malaikat azab. Napa malaikat napa? Dikilani sik dimeteri. Dadakan dimeteri, Pak. Niku kaut 1 meter wis perek. Anggenipun tempat pengajian kantun sak meter to. Nek teng mriku mboten sak meter keterangan, sak kilan. Dadi luweh perek pengajiane sak kilan. Sak meter to. Lho semanten iku iso ndadekno mlebu swarga. Rohipun dipun beto malaikat rahmah. Ndah ne ya, Pak. Nggih. Mulane tanpa rahmate Allah kita mboten badhe saged mampu mlebu swargane Gusti Allah. Tu binjenengan angen-angen. Layat kulal jannata ahadakum amalu. Ngamale seseorang itu tidak akan bisa mampu memasukkan orang itu ke surga illa ayata ghamadani Allahu bi rahmatihi wa afwihi. Kejaba wong iku dikrumuni dikrubung rahmate Gusti Allah. Nalikane Kanjeng Nabi dawuh layat kulal jannata ahadakum amaluhu, niki sahabat takok, wala anta ya Rasul? Iya, aku ya ngono. Ngibadahku ya ora iso mlebokno aku swarga, ora mampu mlebokno swarga. Kejaba oleh ampunane Allah, oleh rahmate Gusti Allah. Ngaji termasuk oleh rahmati Allah, tapi nek gelem rungok lan gelem meneng cangkeme. Ayo meneng ngaji ya oleh rahmati Allah, syarate ngrungokno karo meneng cangkeme. Turu ya oleh rahmati pangeran, turu kabeh oleh rahmati kabeh. Penak to ngomong bleset, nek ngomong rahmati Allah bleset set kenek tanggane. Pokoke jenengan ngomong rahmat medun niku langsung menggo, menggo. Angger ngomong, "Heh, menggo." Ora menggo. Padahal rahmate Allah niku diarep-arep. Jenengan bar pengajian kok mulai kapundhut husnul khotimah nek ning dalan mlaku ora ngrasani wong. Sampai sakwulan gak pernah dosa, ya husnul khotimah. Setahun gak pernah dosa, ya husnul khotimah. Ngaji sepisan setahun mati husnul khotimah mergo gak pernah dosa. Nek bar pengajian lagi tokono ngrasani wong ya wis dosa, ya wis dhewe neh. Menen bar ngaji terus ngempet aja nglakoni dosa. Karo bojone ya sing gemati aja kok terus gawe dosa karo bojone. Ngono. Nek iso ngempet ya husnul khotimah mulane. Es aku tak ndang sregep ngaji mbok menawa bareng ngaji engko turu kapundhut husnul khotimah. Ana ngaji neh ya melok ngaji terus. Menawa-menawa aku bareng ngaji urung dosa wis dipundhut dening Allah, berarti diakhiri sangko ngaji berarti husnul khotimah mergo wong ngaji niku oleh rahmate Gusti Allah. Lho, ngoten lho nggih. Mulane Kanjeng Nabi sampai dawuh ngono. Ora iso ngamale wong iku mampu mlebokno ning swarga kejaba oleh rahmate Gusti Allah. Lah sanjenengan bayangno le jajal.
Wat Shiratal Mustaqim niku jenengan bayangno. Pernah pun jenengan nek badhe sare niku angen-angen dawane Wat Shiratal Mustaqim niku pernah bayangno ta mboten? Rumah sam kaya kalenan ngono wae. Kaya tertek kene kono ngono kuwi. Mboten. Nek Wat Shiratal Mustaqim niku nek disifati niku dawane cara jenengan mlaku niku 13 taun gak tanpa leren. Jenengan mlaku 13 taun tanpa leren niku tok ndi kira-kira? 13 taun tanpa leren tanpa berhenti yo stabil mlaku. Iku kira-kira Mekah iku mbuh balik ping pira? Ora ana keterangan Wat Shiratal Mustaqim iku terus wombo mboten. Jari rambut wae disigar sak pitu. Iku berarti lewandhep dawane sak mono. Kira-kira ngamalmi mampu ta mboten nguwat sak mono. Ora ngarah oleh napa ora ngarah mampu kejaba oleh rahmate Gusti Allah. Upama jenengan niku kecer-cer klewang-klewang suwene sepira sampean tok ngisor tok neraka iku? Lakon 70 taun. 70 taun lagi kecer bak ngono. Dadi apa terusan? Terus carane sampean munggah ku terus piye nek pening swarga? Jajal bayangno kaya ngono. Mulane teng syair wonten keterangan, khudzi zadaka milan fa inna safara baidun wa khafifil himla fa innal aqabata qaudun. Lho. Khudzi zadaka milan fa inna safara baidun wa khafifil himla fa innal aqabata qaudun. Khut niki nek cara jemaahane santri khut ngalapo sira goleko sira azada ing sangu kamilan kang sempurna. Jenengan iki mumpung isih urip kon golek sangune mati sing sempurna sak aki-akiye. Kene apa fa inna safara mongko sak temene budalan menuju akhirat baidun iku at. Aduh tamboten. Lakon 13 taun niku kira-kira aduh tamboten. Cara jenengan iki badhe jarah apa ning Jakarta misalnya. Kira-kira sangune jenengan kur 100, ditarik ning alas roban kur mbayar 100, jenengan isih dikon numpak apa didono? Lah didono iku ning neraka manane. Mergo sangu ora cukup. Rajine mbayari 400. Lah kok kur bayar 1 ya medhun kene wae. Belum dikeroyok begal ning kono. Alas Roban iki wak terkenal begale. Lho, cubi niki bayangno. Wa khafifil himla fa innal aqabata qaudun. Lho, wa khafif lan ngentengno sira al himla ing gawan maknane tanggung jawab termasuk dosa nalikane sampean panen oleh rong ton. Ranjine zakate rong kintal ora di zakati rong kintal yo ngebot-ngeboti karo nggawa rong kintal jenengan nguwat kok karo nggawa rong kintal abot ta mboten. Mulane mboten sekedar sedekah bumi tok setahun pisan mboten namung niki jenengan iku kepengin zakat wajib tanpa kepengin rasah zakat. Nek ra kepengin zakat tak dongakno muga-muga nek panen saithik wae. Sawah sak hektar oleh 10 kintal, ora wajib zakat. Sawah sak hektar oleh 7 sak, ora sah zakat kok semono. Tak kepengin oleh sak napa sawah sak hektar oleh 10 ton, ning zakate sak ton milih ndi? Lho, mesti opel ngene iki, mesti. Ayo. Milih ndi? Milih panen tara panen? Panen. Panen tapi ra zakat ngono ah. Dak akeh temen Pak sak ton. Lho niki lah mas manusia. Mulane wa khafifil himla fa innal aqabata qaudun. Wa khafif lan ngendengno sira al himla ing gawan. Maknane gawan yo gawanem. Gawanem ngamalem nggih fa innal aqabata mongko sak temene akibat
dalan sing rumpil-rumpil ngono. Kaudun iku munggah tur menggak-menggok. Maknane ancen gambarane dalan nguwat Shiratal Mustaqim niku munggah medun munggah. Dadi setiap munggah niku wonten pos, medun pos sampai pitung pos, Pak. Lah pitung pos niku ana sing jaga, angger pos niku ana sing jaga. Pertama ditakoki tentang nalikane sampean urip lem adus piye? Adus gede niku lho Bu, adus gajah niku ditakokno pos pertama. Pertama niku iman, takok iman. Sak teruse iman terus sampai nduk napa salate piye, hajine piye, zakate piye sampai hubungan wong tua piye niku ditakokno kabeh setiap pos. Upama kok pos pertama pun mboten lulus ya langsung kliwir-kliwir. Niku mboten tak terangno niku, terlalu panjang niku. Kula terusno sing niki telu. Dadi wong sing kulino netepno omongan teng alam donya bakal ditetepno ning akhirat. Siji diwe ketetepan sak durunge mati telu, siji nalikane ape kabundhut didudono swargane, nomor loro oleh rahmati Allah, nomor telu oleh ampunane Gusti Allah. Besampun mati ning alam kubur ya oleh pangkat telu. Siji hai bae malaikat mungkar nangkir niku dipun ilangi kalih Allah. Wibawane malaikat mungkar nangkir nalikane rawuh teng alam kubur jenengan nalikane kabundut, wibawane dipun icali kalih Gusti Allah. Dadi rawuh malaikat mungkar nangkir kaya koncane dhewe ya penak ngono, ora wedeni wong ngono maknane niku pangkate wong sing netepno omongan padha karo atine. Nomor loro ora usah dibelajari teng mriko iso jawab takonane mungkar nangkir lho. Dadi sing iso jawab iki ya kulino nek nalikane sampean teng alam donya ngulinakno omong padha karo atine gak tau bodoni. Nomor telu nalikane teng kuburan jenengan dipun lebetaken wonten ing raudhatum min riyadil jannah, perkebunan-perkebunan surga. Pak niku pun mlebu teng swarga dereng. Rohipun nembe teng ngene perkebunan surga. Neng dereng mlebu swarga. Mergo ngeten. Nate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijak nglencer malaikat Jibril. Lho, Kanjeng Nabi nglencer. Cara jenengan nak nglencer ning gone Malang, nglencer tenggene Jati Sewu. Nggih. Niki Kanjeng Nabi dijak malaikat Jibril nglencer teng nggone swarga. Kanjeng Nabi wong miber wong bareng malaikat Jibril sumerep malaikat niku bangun omah. Botone niku saking emas. Nggih, watune niku saking inten. Luloe niku saking misik. Malaikat Jibril tak en sinten Kanjeng Nabi tanglet kali Jibril. Bril. Dalem jeng Nabi. Anu wong kok do bangun omah apik-apik. Sopo Jibril? Ya kanggo sopo? Oh niku malaikat sing bangunno griya kangge umate jenengan. Lah umate kula sing kados napa kok dibangun omah apik ngono? Nggih, tiang-tiang sing padha ngamal soleh, sing do bangun masjid, urunan kanggo langgar, kanggo dalan, kanggo sumur. Ngene iku do dibangunno teng mriki. Mulane man bana masjidan banallahu baitan fil jannah. Sampane wong sing bangun masjid ning kono dibangunno suwarga. Terus Kanjeng Nabi terus nerusno mubeng teng suwarga. Besampun balik sing bangun niku kan lagi pondasi ngene niku ditinggal mire kalih malaikat. Takokno kalih Kanjeng Nabi. Bril. Enten napa Kanjeng Nabi? Lah sing bangun kok do leren, lagi pondasi. Oh niku tengere gambarno umate jenengan lem bangun ya do leren. Mergo umate jenengan bangune leren mbuh danane entek apa piye. Ning kono lem bangunno ya do leren iku tandane lem bangunno umate jenengan iku do leren jeneng Nabi. Mulane nek sampean bangun ora dadi ya ora sedadi omahe ning kono. Pun ngantuk.
ngantuk ya tak wisi ngonten ngantuk. Sapa sih? Heh? Sinten ngantuk? Gempol. Oh ngantuk ae guyu. Iku nek guyu tambah kaya apa iki? Pun, niku sing tiga teng kuburan nggih. Siji wibawane malaikat mungkar mangkir dipun icali, nomor kalih pitakune malaikat mungkar nangkir saged jawabi, nomor tiga jenengan dipun lebetaken wonten ing Raudhatum min Riyadil Jannah. Lah sing tiga teng akhirat bar tangi kubur niku wonten tiga. Siji dosane di ngapura pangeran, nomor loro pikantuk khojah-khojah saking Allah Subhanahu wa taala. Nomor telu dipun tetepaken anggenipun wat siratul mustaqim, maknane ditetepno niki mboten kebleset sampai mlebu ning neraka. Lho niki sing terakhir. Dadi yusabbitullahu ladzina amanu bil qauli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Bahkan wat siratul mustaqim niki sikile dipun tetepaken mboten ngantos kecer teng neraka. Amin Allahumma amin. Para bapak ibu ingkang kula mulyakaken menika ingkang kula aturaken nggih muga-muga berkah nggih. Muga-muga dipun paringi berkah sedayanipun. Amin Allahumma. Dipun paringi keturunan-keturunan ingkang soleh salihah nggih. Umur ingkang panjang, ingkang sehat, ingkang berkah. Amin Allahumma. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Niki langsung tuh apa nggih? Langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yabi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah hadis nabi nasarian bi zatillah. Rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samir alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdini wahdina wa wafiqna ilal haqqi ila siratal mustaqim. Wa bi hubbi nabil karim wa fu ana ya karim wa fu ana ya rahim bi fadli tawakkalka ya akramal akramin. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa barik lana fi umurina wa barik lana dzurriyyatina wa barik lana fi ma ataitana wa sallimna fid din wa dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aini ala dzikra wa dzukur. Allahumma aini ala dzikra wa syukur husni ibadat ya muqarribal qulub sabbit qulubana fi dinik wa radik. Allahumma ja'alna wa ja'al auladana wa tulabana wa man hadhara fi hadzal majlis min ahlil ilmi wa min ahlil khair wa min ahli fadl wa min ahli sabr wa min ahli mudhahabun lagi Allah wa la tajalna wa iya min ahli doin nagrah hadir. Allahumma anta salam wa minka salam wa alaika ya adu salam faqihina rabbi nabi salam wa adakina aljannata daru salam tabarung ta'rabbana wa ta'ala ya adal salam wa rikram ya salam salimna wa muslimin birahmat marahmin wa nas'aluka ya Allah antak dia bihawa ijana wa tarfa'a bidur jadina wa tasma bi mardona wa tu farija bihi lhumana wa tu zima bi khusumana wa tu zima bi adana wa tu amiru bi ladana bil iman wal islam wa ni'mah wa tarzuquna bi khusnal khotimah wa tarzuquna bi khusnal khotimah wa tarzuquna bi khusnal khotimah wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabil mahdi wa qasibil gumah wa ala alihi wa sahbihi wa salim tasliman daiman walhamdulillahi rabbil alamin bi siril fatiha. Mekaten kirang langkung pun nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para panitia kasuwun bagi akan ambeng dumateng para tamu lan dumateng para tamu kasuwun damel halakoh utawi bundaran gangsal-gangsal. Kula ngemalih dumateng para tamu
kula kasuwun damel halaqah utawi bunderan gangsal-gangsal. Kangge sedaya pengurus MWC NU Sugio lan sedaya jajaripun perangkat, kasuwun ramah tama wonten ing dalemipun Bapak Kasun. Semoga.